Sri Tinun ing pasewakan pusana kang maneka warna sebab puspiting Udyana yang panjrah kang sarwara arangging manik nara wata apraprabanya sumirat kenyaring teja leliwaran lir kilat sisiring tatit sisiring tatit wimbo kekondo mring minging katiuping maruta mando sabaran pangambar onggas sebab samekta Sri Penganten arsa marak ngadyantara mring sanggihaning para tamu umiring ing lampah kairing unggeling bindri rantap reruntungan tatane kang padha lumaksana Sri Atmaja tenganten Sarimbit Bagus Ardianto kekanten asta kalian Nimas Sayu Sartika Atmaja Putri Bapak Sopian Arifin ingkang lenggah wonten ing Kalimantan Barat Hinarubyuk para paraga sedaya samya gumbiraning tias punapa menggah darunane gumbira njawit sampun kalampahan Sri Atmaja temanten Sarimbit nindakaken palakrama kanthi nindakaken ijab kabul rikala wau tabuh sanga wonten ing papan mriki kawistara sedya pangangga ingkang ngarsa kiambak punika pinangka pagrayu winggingipun sekarat di manca warna jumlah 4 ya sinebating kembar mayang ya sinebating Kalpataru Jaya Ndaru
ing kono ngemu pasemon tumapak ing adicara panggih wonten sangandhaping kori Sriat Mojo pengantin pimapak Sekaradi Mancawarna yosine bating Sekar kembar mayang kagebyokaken bau kananan kiringing penganten sarimbit kanthi pangajap sentosa ing raga pikukuh ing griya salwiring Sukerta kabuncang sesarengan kaliyan Sekaradi Mancawarna wonten ing catur marga catur sekawan marga dalarnipun kabuncang wonten ing prasekawanan sedaya Sukerta sesarengan kaliyan Sekaradi Mancawarna satemah Sriat Mojo temanten sarimbit kanthi bagya mulya kawistara temanten sarimbit abalangan gantal gantal dumadi sedah lininting salebeting isi jambe nem tinangsulan lawe menap suruh lumah lawan kurpe padha namung dinigit tunggal rasane ateges pait getiring kulawarga samangke penganten sarimbit badhe nindakaken sesarengan purna balan gantal penganten ibu juru sumbaga sedya petek antika ya sinebating wiji dadi antika pinetek ping pangalarapan nira penganten sarimbit kanthi pangajap wiji dadi antika pinapak asta pecah saknalika pencang antika kinarya bibit kawit mugi nggih mangun brayat enggal pinaringan pratima ingkang saged atata jalma anggih putra ingkang kinarya tetalining kulawarga purna petekantika Sri penganten sedya anjengku sari sumrembah arsa nindakaken ranu padha ranu toya padha samparan liripun arsa mijiki samparan ingkang garwa wanodya ngatonake bektine mring garwa sedaya tindak makarti lan munamuni samangke binimbing dening ingkang raga nggih Pak ingkang garwa nggih Mas Harjito Hardianto purna ranupada penganten sarimbe kekanten asa kadya gula renggang mempyur pulut candrane dasar tir padha iring sir padha senenge lon-lonan tindaira kekanten asta datan genggang sak rambut pinara sasra dasar tir padha iring sir padha senenge penganten ngagem busana awarna retna utawi abrit penganten sida kalenggaken wonten ing damparing arinakit anggih damparing kencana wini suda pinangka Nalendra Ari Sajoga Nalendra araning Ratu Hari Dina Sajoga sawiji liripun Mas Hardianto anggenipun dados Nalendra namung dinten punika benjang sampun dede
katitisaken dening Ibu Juru Sumbaga arsa nindakaken upacara adat kacar kucur tampa kaya kacar kucur tampa kaya wujude arta receh bras kapurata palawija lambanging napkah gunakaya dumadi saking jele kawak kacang kawak duwit recehan kajokaken wonten kacu sinulampeni datan wonten ingkang parebel setunggal kemawon kinarya pralampita bilih benjangipun Dena Ayu Sartika dados wanodya ingkang gemi nastiti tur ngati-ati saged ngrumeksa kawidadaning tampa kaya ingkang kakung asiling tampa kaya badhe katitepaken dumateng ibu ingkang saged ngrumeksa kawidadaning tampa kaya ibu nyuwun nderek asiling tampa kaya mugi kasimpen kanthi permati Bu iya ya Nduk bakal tak simpen kanthi permati ora bakal wong tuwa owah-owah asiling kayane bojomu ya nggih inggih matur sewu sembah nuwun purna tampa kaya arsa nindakaken kembul bujana dahar walimah wujude sekul punar warna jenar kakebel-kebel ginonto gonto datan wonten ingkang gagar wigar kinarya pralampita bilih Sri penganten wonten ing wedal punika rumuas gembiraning tias rumangsa dados nalendra ingkang mukti wibawa bau denda pralampita sekul punarawara jenar dinanta dados tigang perangan kadharaken ingkang putri Dewi Sartika pengantin putri dahar sekul walimah kanthi lawuh ati antep tegese wis mantep jurning kalbu yeni romangun brayen muga-muga kanthi pralambang tigang kepel punika samangke saged enggal nuwaken putra cacahe 3 Gumanti pengantin putri andulang ingkang garwa kanthi gumujeng pratandha renaning penggalih bilih wedal punika sampun resmi pinangka garwa ingkang saged angayomi sak kula warganipun paripurna dahar sekul punar awalna jenar tumuntun ngunjuk tirta wening tirta toya wening bening ateges jarang kanthi pangajab sasampunipun palakrama
sedaya tumindak lan makarti ingkang pagepokan kalian kula warga samangke badhe kapenggalih kanthi weninging nala satemah datan alisir saking anggrunggering kautaman satemah anggenipun mangun bali wisma saged bagya mulya wiwit sakmenika ngantos puputing yuswa paripurna upacara adat dahar walimya unjuh tirta wening nyuwun dumateng para ngamuda mugia keparengang lorot meja punika kasinggiraken kagem nindakaken sungkeman para ngamuda nyuwun pambiyantunipun Sriat Pojo temanten kapratitisaken Ibu Suru Sumbaga anglolos duwung kalolos canila kalepas Pratandha arsa manguswa ing pepadane ingkang rama dalasane ingkang ibu alon tindake sumengkem asta kekalih tangkep asta jinuk sumengkeme jengko tiang sepipun kekalih nyuwun tambahing donga pamuji mugia anggenipun mangun bali wisma tansah pinaringan rahayu wilujeng kalis ing sambikala ngantos dumugi puputing yuswa paripurna sumungkem dumateng ingkang ibu lan ingkang rama Namas Harjianto sumungkem wonten ngasanipun ibu mekaten pangudal suarane indriya ibu wonten lepatipun nyuwun pangapunten salebetipun kula wiwit timur ngantos tumugining dewasa menawi kathah anggen kula damel ribet wonten ngarsanipun ibu kula nyadong duka nyuwun agung samudra pangaksami wonten titi wanci wedal menika kula nyuwun tambahing pangestu mugi anggen kula lelombani madyaning bebrayan ageng enggal tumakan wonten kisi ing gegayuhane gegayuhan kula sedaya keluarga enggal pikantuk pituasing patembayatan wujude pratima nenggih putu ingkang kula kunjukaken wonten ngarsa panjenenganipun iya nggih tak tampa kanthi renaning penggalih tak apura saking kuluputanmu tak paringi pangestu mugia anggonmu mangun brayat tansah guyub rukun ora ana cecenilan kang bakal dumadi ana ing keluargamu Ger Harjianto inggih matur sewu sembah nuwun paripurna wonten manguswa ing pepadane ibu bapak ibu Sopian mekaten pangudal suwanten indriya ibu bapak kula nyuwun tambahing pangestu mugi anggen kula lelobani madyaning bebrayan aku tansah pinaringaning karahayon inggih ibu Sarama iya Nduk tak pangestoni muga tansah guyub rukun aja lali marang wong tuwa ya Nduk sawise kowe palakrama pisan kowe bekti marang bojomu bekti marang maratuwamu aja nglalekake aku sawise kowe engko ning Ayodyakarta
aja lali kowe uga tilik marang wong tuanmu ana Kalimantan Barat. Inggih Ibu, sendika dawuh badhe kula tindakaken. Waspa mijil amarawayan punapa menggah garunane ingkang Rama imut purwaning dumadi duk rikala linairake wiwit cilik mula si Jabang digulawentah ngantos tekaning dewasa. Ewa semana wektu dina iki wis ngakhiri lajange nindakake palakrama arsa mandiring pribadi rumasa sinendal mayang jroning batos tiyang sepuhipun kekalih. Bab pramila datan mokal bilih Waspa amijil amarawayan penganten imut purmane dumadi duk rikala linairake ana jagat padang imut marang Rama ingkang wis kawawa pinangka wijining dumadi ning alam donya imut marang ibu ingkang wis sembada angukir sembada pinangka awadahing wiji saengga dadi tumuwuh dumadi Jabang bayi nganti lair nganti tumekeng dewasa. Paripurna nggih sumungkem ngarsani Angkeng Rama dalasan ingkang Ibu. Tuwung kapasang canila dipun pasangaken kalenggaken wonten ing gamparing rinakit Winisuda pinangka Nalendra Ari Sajoga. Ibu Juru Sumbaga sampun jengkar saking papan upacara adat pratandha upacara adat sampun paripurna. Jenang sila wader pari sesundiran apuranta bilih wonten lepatipun kula anggenipun nderekaken upacara adat Widhi Widana ingkang sampun sinengger wonten ing tlatah Rokeman mriki.